Hai kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa nyeleh mandeg. Kita ngajak sampeyan ndeleng saben parameter perusahaan kanthi luwih teliti. Review iki adhedhasar data wiwit 17 April 2025. Higiene, 58 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang banget wakil. Asil kanggo perusahaan, 4 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,8 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing pasar kita minangka kabeh. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang dinamika rega ing subkategori 8,6%. Iki ora ngomong apa-apa unambiguously, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kanthi kapitalisasi pasar subkategori 1 US $ 25,3 miliar. Kapitalisasi neraca perusahaan punika 71 US$ 56 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 207 US$ miliar. Wis dibandingake enggo bareng saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Regane buku 34,637%. Kang 17% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori, apik, 1 titik. Utang perusahaan analisa kanggo 37.922 US$ miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 53% saka usaha perusahaan. Rating kanggo kewajiban utang perusahaan, lumayan, 0 poin. Rasio nilai pasar kanggo laba perusahaan yaiku 17. Rata-rata subkategori yaiku 23,1, yaiku 26% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 21.807 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 26.645 US$ mayuta-yuta. Lan iki 22,2% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI digambaraken ing comparison karo ing subkategori, apik, 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 4,2. Rata-rata kanggo subkategori punika 3,2, kang 31% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran pratandha rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable, minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 89.320 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi samestine 105.540 US$ mayuta-yuta. Kang 18% luwih saka ing wayahe saiki.
Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 24,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 13,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 10,8%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel subkategori punika 17,349%. Iki 71% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $2.686.000. Lan ing subkategori ana $1.574.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 70,6%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan yaiku $157,900. Rata-rata ing subkategori $68,100. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 132%. Taksiran bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue saben pegawai organisasi punika $647.000. Ing subkategori $499.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 30%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak 0,8%, karo rata-rata subkategori 1,1%. Iki minangka indikator remet cendak. Ing subkategori, tingkat resi 14,49%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $154. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $171. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 11%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Sistem penilaian informasi lan referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak kesepakatan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan gunakake informasi lan sistem referensi saka guru markets.